Elah, raket biyen ku jenenge salon, duk salon pas. Oling, oling. Ah, ya. Enak nih tenok. Enak nih. Duh, terah ya wong edan kok tajak caturan. Blaen ki. Panganan apa? Bu, ambang aku pedo wong gendeng-gendeng. Kono, loro. Ayo, Bu. Tenang. Aku njaluk iya, Bu ya. Alah, Bu. Paketan wong edan. Ya Allah, pasar kok sepi ram. Tak isu ruangannya sing tutup.